Sangyang Antabuga niku lek sing dereng ngertos niku wonten sing mastani naga. Leres. Nggih. Iku kan simbol. Simbol. Nggih. Simbole naga. Sejatine Sangyang Antabuga niku nggih niku sumber, sumber mata air, sumber-sumber kebahagiaan. Wong to maksud simbole niku simbol naga. Naga. Pohon tiga niku wau wonten kekuatan utawi lek wonten ajaran Hindu niku wonten Trimurti atau Trisakti. Dados tiga niku wau kekuatan gesang kula kalih jenengan. Dados lek tiyang Jawi niku wau masani telu-teluning tunggal manunggal nyawiji marang Gusti damel kekuatan napa mawon ingkang gesang wonten ing Nusantara Nuswantara Marendro menggih bumi layak kawosti nasti kutantra adi raja. Swastiastu, Pak Mangku, nyuwun sewu, ngapunten ingkang kathah. Tujuan Serat Nusantara teng mriki menggali, menelusuri, mengenang kembali sejarah-sejarah yang mungkin bisa jadi terlupakan oleh kita semua, Pak Mangku. Ngapunten ingkang kathah, menika kula nyuwun informasinipun tentang keberadaan Anantabuga, Pak Mangku. Dari nama sendiri, Pak Mangku, Anantabuga menika apa, Pak Mangku? Matur nuwun dumateng para kadang ingkang sampun rawuh wonten ing lokasi utawi tempat Antabuga mriki. Sembah nuwun. Jenengan badhe mangertos utawi tangklet sejarah utawi nami-nami nipun Antabuga. Jadi ini untuk mereka nami Antabuga niku wau sing dereng mangertos niku jane kathah. Nggih. Napa to Antabuga? Anta niku tirta. Tirta niku sumber. Nggih, sumber mata air. Buga. Buga niku adalah makanan utawi kesejahteraan kulolan jenengan.
meliputi makanan Pak Mangku nggih. Nggih. Terus ontoboga niku maknane sumber-sumber kebahagiaan, sumber-sumber kehidupan. Napa kemawon ingkang gesang wonten sak inggiling Ibu Pertiwi. Menawi sedaya menika ingkang dereng memahami monggo dipun simak lan dipun pemahami yen wonten ontoboga niki wau berarti jenengan sampun menghormati utawi nyuwun nggih dumateng Sang Hyang Antaboga badhe gesang wonten ing alam alam praja niki nggih. Tempat ini Pak Mangku Anantaboga Antaboga Pak Mangku nggih, lebih pasnya nek jawine niku Antaboga Antaboga niku termasuk nasional. Nasional nggih. Anantaboga niku wis nasional ya sami kali on Anantaboga. Wonten mriki Pak Mangku ada beberapa tempat Pak Mangku nggih. Termasuk yang paling bawah pada intinipun untuk semua yang lingkup di sini ada beberapa tempat Pak Mangku. Wonten Antaboga niki ngapunten ya, nggih. Sak derenge kula jelasaken. Nggih. Wonten mriki wonten Antaboga niku kathah simbol-simbol. Kathah simbol. Kathah pelinggih-pelinggih. Nggih. Mung cuma teng mriki niki sing nata warga-warga Hindu. Tapi wonten mriki sing digunakaken mboten namung tiyang Hindu. Dados teng mriki Antaboga niku wonten simbol. Simbol niku wau simbole dalam kepercayaan keyakinan tentang agama. Ananging teng mriki mboten namung tiyang setunggal. Nggih. Mung cuma sing merawat, sing bangun, sing nata niki wau warga-warga Hindu. Sing betahaken bakti utawi nyuwun petunjuk utawi nyuwun keberkahan. Nggih. Niki wau sedaya warga ingkang gesang wonten ing ngalam praja menika monggo sami sareng-sareng nenuwun monggo dipun jagi dipun rawat ingkang sae. Tapi napa teng mriki niki wau sumber-sumber kebahagiaan, sumber-sumber kesejahteraan. Nggih. Nek jenengan tangklet wonten mulai wonten mlebet niku wonten simbol Ratu Gede Dalam Pet yang pertama begitu masuk Pak Mangku nggih. Nek jenengan badhe mlebet niku teng mriku simbol. Nek wonten ngalam praja niku wae wonten istilahipun wonten perusahaan niku termasuk napa niku sapam utawi penjaga. Pintu. Terus melebet malih wonten bale panjang. Nggih. Iku damel istirahat misale jenengan tebih-tebih saking Pacitan. Nggih, nggih. Badene melebet wonten mriki mestine nggih sam. Saya nggih capek, nggih lesu. Iku wonten tempat istirahat. Nggih. Ngapunten Pak Mangku, mundur sekedhik. Nggih. Ratu Dalam Pet Pak Mangku. Nggih. Ingkang yang pertama begitu masuk ke kiri. Yeah. Lah beliau menika disimbolkan sosok sinten Pak Mangku nggih. Simbolipun teng mriku niku nggih ngapun nek masalah simbol niku mangke dalam diri Batin pribadi. Sendiri. Oh nggih. Okay. Terus ngapunten lho niki nggih. Nggih. Ngapunten mawon. Terus jenengan badane mlebet mangke nyalahaken dupa okay. Termasuk permisi mangke jenengan teng mriku ngeningaken cipta. Nggih. Rasa hati niki salah setunggiling tiyang niku saged kepanggih simbol utawi sing nunggu teng mriku niku wau kula mboten saged mastani niki setiap tiyang pasti punya rasa masing-masing nggih. Tergantung kadar mereka masing-masing Pak Mandung. Nah, setelah ngoten ke Balai Panjang. Setelah Balai Panjang, mangke badhe mlebet wonten areal tempat suci. Nggih.
utawi termasuk sentral pokok Sang Hyang Tabuka itu wonten penglukakan. Penglukakan itu termasuk pembersihan. Pembersihan. Diwontenaken penglukatan niku wonten niku wonten pundukan niki. Yen tasik dereng. Derenge wonten sumber alit nggih. Namung tas. Ngapunten niki nggih. Nggih. Niku salah setunggaling tokoh ritual. Mriku ritual wonten bayangan putri, kepanggih bayang-bayangan putri niku indah warnine. Namine Sang Hyang Dewi Umar, Sang Hyang Dewi. Ane teng mriku dipun tata peng Sang Hyang Dewi, Dewi Umar, Umar. Niku wau termasuk dewa-dewa pengleburan. Dados jenengan saking dalem nggih badene mriki mbok bilih jenengan niku wau wonten margi niku wonten kesalahan nggih napa kemawon kerembakan napa kemawon ingkang kita sengaja lan boten sengaja nggih monggo dilebur wonten pun lebur wonten Dewi Umar senaosa niku mandi basah nggih cuma mengetis napa cuma umur sing penting monggo lah tatan-tatanan wonten mriki nggih dipun terapaken murakaken sampune niku mangke jenengan nek sampun wonten lukat ganti pakaian nggih niki saged mlebet wonten areal tempat suci utawi yang untuk buka nggih ya mlebet wonten mriki nah teng mriki nggih niki termasuk sentral untuk buka nggih nggih nah jenengan nek sampun teng mriki niki bakti nyuwun kali yang Anda buka niku masalah bakti nggih niki wau napa dipun dituntun kalih mangku mangku nggih siap mboten dituntun mangku nggih nggih monggo kersa kersa nggih sak sampune niki teng mriki niki wonten simbol-simbol tentang ajaran keyakinan agama terus yang memiliki dipun paringi simbol 5 agama 6 dalam kepercayaan yang sampun dipun akui dalam pemerintah nah yang memiliki dipun paringi satu simbol-simbol kathah niki wau niki damel contoh utawi ngeterapaken yang memiliki niki onto buga niki wau mboten ingkang dipun paringi kesejahteraan mboten namung tiang Hindu utawi mboten namung tiang Muslim intine mboten memotak-motakkan suatu golongan itu sedoyo sing gesang wonten alam donya menika dipun paringi kehidupan kesejahteraan dumateng Sang Hyang Antabuka Sang Hyang Antabuka niku lek sing dereng ngertos niku wonten sing mastani naga naga leres nggih iku kan simbol. Simbol. Nggih. Simbole naga. Sejatine Sang Hyang Tabuka niku nggih niku wau sumber. Sumber mata air, sumber-sumber kebahagiaan. Wong to maksud simbole niku wau simbol naga. Naga. Nggih. Simbol naga niku wau. Mangkane wonten ucapan tiyang Jawi, niku wonten griya nggih, wonten termasuk wonten dusun niku tiyang badhe genduri. Nggih, nggih. Niku kan wonten ucapan Sang Hyang Antabuka ingkang wonten darat, Sang Hyang Antabaruna wonten air. Mangane Sang Hyang Antabuka niku termasuk wonten pegunungan-pegunungan. Ngedalaken sumber-sumber niku wau ditambah merata. Kenapa ingkang gesang wonten alam-alam niku? Karena itu memiliki simbol niku wonten pos lurus niku wonten musolah termasuk simbole muslim mboten tiang lho niki simbol-simbol muslim nggih nggih lajeng lurus malih wonten Bunda Maria niku simbole katolik nggih lajeng ngaler sekedhik wonten simbole Kristen niku gadah Yesus Kristus
Lajeng minggah malih wonten Padmasana Lembu Nandini niki simbole Hindu. Hindu. Wonten malih mandap wonten gedongan Dewi Gangga niki termasuk nggih tirta-tirta suci. Nggih. Ngandap malih wonten simbol Buddha niku gadane Hindu Buddha. Nggih. Mandap malih wonten simbol Dewi Kuan Yin niku simbol Konghucu. Sami sak benere niku sami. Nggih. Buddha kalih Konghucu niku sami. Cuma simbol niku wau wonten sing makna mastani lek Buddha Konghucu niku Dewi Kuan Yin, nek Buddha niku nggih Buddha. Nggih. Makane sedoyo simbol-simbol dalam kepercayaan lima agama niku diwontenaken teng wonten mriki. Nah, sak ngandhape Antabhuga nggih niku wonten putri niki simbole simbol kejawen niku Bunda Ratu Selatan. Nggih. Bunda Ratu Selatan kalih Bunda Ratu Roro Kidul benten. Nggih. Nggih, loro sak makulan niku sing kadang niku salah kaprah. Nggih. Sedaya dipun pendhet sami. Nggih, nek percayane ngoten nggih, mboten masalah sing penting. Nggih. Niku pengarahan nek simbole Nyi Roro Kidul kalih Ratu, Ratu Selatan. Selatan. Niku wau dalam kekuasaan niku wau benten. Nggih. Kados lek simbole Nyi Roro Kidul niku termasuk dalam materi. Nek simbole Nyi Ratu, Ratu Selatan, Selatan niku simbole sambul simbol kesucian. Kesucian. Ngantos ada yang bilang ibu dalem Ratu Selatan. Selatan, ya. Nggih, nggih Pak Mangku. Makane nek njenengan badhe ngertos tatan-tatanan utawi adat teng mriki, kados njenengan mlebet wonten mriki, niku sadarengi njenengan badhe bakti utawi nyuwun dumateng Yang Antabhuga wonten simbol-simbol niku wau. Nggih. Niku wau alur niku njenengan wonten wonten ngandhapun ringin niku wau nyuwun berkah utawi pangestu dumateng Yang Antabhuga wonten ngandhapun ringin. Sak sampunipun wonten ngandhapun ringin njenengan mangke wonten sentuhan hati. Nggih. Niki wau monggo wonten sentuhan hati wonten misale wonten Lembu Nandhini Padmasana simbole gadane tiyang Hindu. Nggih. Senaosa niku tiyang napa mawon niku njenengan wonten mriki empun ngantos gadah pemikiran oh contoh mawon ya aku wong Katolik, wong Muslim. Nggih. Kok arepe ning Padmasana tek wong Hindu niku pun antos gadah pemikiran sing kados ngoten. Dados teng mriki niku bebas, harus intine netral wae. Wau niku wau contoh teng mriki niku wau dalam tujuan Indonesia niku negakaken Pancasila dan Nusantara. Monggo niki wau dipun terapaken nek pancen pun mengakui teng Indonesia niku tiyang Jawa, monggo lah Jawa ini pun dipun damel. Nggih, nggih Pak Manggu. Tempat niki Pak Manggu ditemukan tahun pinten Pak Manggu? Kira-kira. Nek wonten Antabhuga, wontene Antabhuga niki wau nek masalah tangklet, masalah kepanggih tahun pinten niki nenek moyang mboten enten sing ngertos. Oh. Dados saderenge niki wonten dipun bangun kados ngeten. Nggih. Niki nenek moyang niki mboten ngertos taun pinten, bulan pinten, dinten napa. Nggih. Niki dereng mboten enten sing ngertos. Nggih, mpun wonten. Nenek moyang niku mpun wonten nek teng mriki niki wau nggih Antabhuga. Kanthi dasar teng mriki niki wau nggih ringin niki wau pun sak menten agenge. Nggih. Terus ringin niki wonten tiga itu wonten apa? Nggih. Ringin putih sing iki sing anu niki. Nggih. Terus sing setunggal gintungan iki sampun
pecah. Makanya teman mriki wonten pohon tiga niku wau wonten kekuatan utawi lek wonten ajaran Hindu niku wonten Trimurti atau Trisakti. Dados tiga niku wau kekuatan gesang kula kalih njenengan. Dados lek tiyang Jawi niku wau mastani telu-teluning tunggal manunggal nyawiji marang Gusti. Damel kekuatan napa mawon ingkang gesang wonten ing Nusantara niku. Nggih. Sak sampunipun wonten mriki niku wonten Antabuga. Nek siyen niku wau tiyang badene mriki niku oleh namung tiyang setunggal mawon kathah sing keplayu. Kranten to mriki sanjange niku angker nggih. Nggih. Nek jawine nek angker. Ning sejatine lek tempat utawi kados ngeten niki wone tiyang sing boten memahami ini angker niki wau kranten ingkang nunggu nggih niku mboten dikenal utawi dereng kenal kalih sinten ingkang badhe mlampah wonten nggih lokasi mriki mungkin karena alamnya mbon benten Pak Mang terus tiyang sek niki kan jarang sing paham hal-hal ingkang makaten nggih. Nggih, intine karena keterbatasan pengetahuan tentang ya saged dipun wastani spiritual Pak Manggung nggih. Mungkin nggih kesimpulanipun nggih angker ngoten. Padahal sejatine nggih mboten angker. Nggih, nggih, nggih. Sejatine malah disuni sawah pendonga niku malah kathah pendonga. Nah, sak sambune niku nggih niku wonten wilayah Kecamatan Genteng Desa Kaligondo, Dusun Selorjo niku wonten tempat suci pura nggih. Niku tiap-tiap tumpek landhep niku wonten piyodalan. Nggih, wonten nek piyodalan niku nek jawine niku kan pawedalan, pawedalan. Peton utawi kelahiran. Nggih. Niku tiap-tiap tumpek landhep niku wonten upacara. Terus sak derenge kepanggih tirta wonten mriki wau wonten ngantap kan wonten gadah beci piyambak beci kecil biasa niku lek tumpuk landhep mundhut tirta niku wau wonten beci sing kecil niku wau. Nah, kranten niku badhe upacara salah setunggile mangku nggih biasane niku nggih tiga-tiga niku mampah dalu niku nggih sareng nggih. Wekdal niku kula kok nggih keselip mboten saged mboten tumut mboten disanjangi dalu jam 12 niki ritual wonten beci alit niku nggih mantun ngoten niku mantun ritual ajeng sanjang kalih namine Pak Saring niku sanjang nek badhe pindah wonten Antabuga. Ten ritual teng mriki namine Pak Wagimin niku termasuk nggih senajan to nem nggih niku termasuk sesepuh nggih nggih mangku walaupun nem niku lek termasuk dalam pengertian niku pun menapa yen pun mumpuni niku termasuk pun dianggap sesepuh ya nggih. Nah, kira teng mriki ritual kepanggih teng mriki niku teng mriki Diko, nggih. Sak ngandhape Bunda Maria, nggih. Itu wonten mata air tiga. Sak wetane Bunda Maria, wonten Bunda Maria itu belahe malih niku. Niki dados tunggal. Oh. Nah, niku sanjang. Kalih namine Pak Saring, iki sing tak goleki. Iki tirta Trimurti. Iki kudune sesuk mendak. Ning Antabuga. Nggih wonten injing sekitar jam 8. Namine wagine niku nyanjang kula, Mbah. Mangke yen mendak niku nggih tetep mendak teng beji kecil niku, tapi mungkin sak derenge mendak teng mriku, mendak rumin teng Antabuga lah nyapa kula ngoten. Nggih. Nyapa ning Antabuga. Wau dalu Mbah kula teng mriku ritual teng mriku kepanggih tirta tigang penjuru
termasuk tiga Trimurti. Akhirnya mendak mriki jam 11 niku kula mriki nggih. Teng mriki budal mriki niki pemuanas. Kula maturan kalih Pak Wagimin, kalih Pak Saring mriki maturan dereng mantun. Dawah niki mboten sebar ini. Niki kasih alit timis niki nggih 91 niku. Terus ketemune Tirta Antabhoga bahwa benar-benar Tirta Suci niku wau nggih ketemune tahun 91. Nah, serta niku pun dan niku pun dhuwur sanget nggih. Nggih. Wonten-wonten wangsul yen namung beto namung toya sak akwa beto wangsul teng mriku wonten TPK tumpukan kayu niku. Sak tatas men mboten nenten. Toya. Panas. Nggih. Nah. Mantun wonten kan semayanan wonten perapatan sak lere pasar patok sini niku mungkin nek kriyen sing mendak nggih. Teng mriku kan wonten pos nunggu nek kriyen sing mapak. Nggih sing mapak. Nunggu akhire teng mriku sing mendak sing mapak niku dereng dugi akhire istirahat teng mriku. Nah, sak sampune niku sekitar wonten 3 tahun niku kepanggih tokoh ritual saking Sumber Sewu tiyang Bali namine Kakek Windu. Kakek Windu mantun niku dipun ajak mriki teng mriki nggih daya niku kathah rencange niku nggih muda-muda niku tumut ritual Kakek Windu sanjang. Oh iya benar, disinilah cerita-cerita suci untuk kita memohon untuk kita bersembahyang. Oke, tembriki kinten-kinten tunggal tahun lagi nggih. Niku ketemu lah malih kalih dromangku nek teng mriki dromangku Tista, nek teng Bali niku mangku Bingan, Bingan no Bingan, mangku Bingan daerah Bangli. Iki termasuk nggih. Nggih, tokoh ritual termasuk nggih guru kula sing ulang kula nggih. Nggih. Kita mriki disanjangi teng mriki lek wonten Tirta Suci. Kira jam 12 nyuwun tiyang songo. Mriki. Kira teng mriku sanjang ritual teng mriki. Oh benar. Di sini Tirta Suci Trimurti. Tapi masih ada yang suci masih ke atas. Akhirnya kepanggih wonten Dewi Gangga. Nggih. Wonten Dewi Gangga sekitar 3 bulan beto anak buah wonten mulai wonten 3 dasa sebagai tokoh ritual niku nggih. Nggih. Ritual ritual yang mriki wonten mriku wonten sing mengajar mriki teng mriki niki kerahuan. Wonten kerahuan ya sanjang sing kerahuan niku di sini harus dikasih pelinggih. Sing kerahuan sanjang wonten sebagai sing sing anu niku. Oh iya dah. Saya yang ngasih pelinggih besok di sini. Nggih, niku wonten tiyang gangsal. Terus pelinggih niki Siwa Buddha. Wonten gedongan, wonten empul, wonten campuan tiga. Itu waktu kerahuan itu wau. Ya namun sanjangnya teng mriki sing disukani pelinggih tapi yang gasal niku dibagi-bagi saged rata. Sak sampune niku niku wonten pengunjung saking Bali. Namanya Bagus Salib, nggih. Niku masang pat masane. Sak sampune niku sebagai umat Hindu wonten wilayah Pulau Selorjo. Kados kula, kados Pak Saring, kados tokoh-tokoh niku wau, nggih. Niku ritualan teng mriki niki wonten. Ngapunten. Bayang-bayang ke mereka wonten iki akhirnya sanjang kali yang Bali
Niku wau wonten sing niku bantu. Tesnya lu Dewi Kwan Yi. Nggih, Wisnu, nggih. Bunda Maria, Yesus, niki wau nggih termasuk umat saking Bali, nggih sederek-sederek kula lan njenengan ingkang ikhlas utawi nyumbang utawi punya wonten wonten buku ngantos mriki nggih kados iki kados enten menika sing kinten piyambak nggih niki Bunda Ratu Sutarto itu wau saking Bali termasuk ketua yayasan niku nggadah berpikir nek teng mriki damel Nusantara niki termasuk kurang setunggal nggih diparingi Ibu Bunda Ratu Selatan Jawa. Nah, air niku wau Pak. Niku yang dialirkan teng mriki napa beda Pak nggih? Nggih, benten. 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 Oh. Lah wonten niki lek air saking niki nggih saking pundukan iki. Nggih. Niki wani namung tas-tas wonten benten bayangan perempuan nggih. Nggih. Itu sanjang niku Dewi Uma niku termasuk aliran saking pundukan mereka. Mereka sing mereka niku pun buat nenten aliran. Nggih. Toyo. Nggih. Nah, saking Dewi Gangga niku sak mereka niku nggih buat nenten aliran. Oh. Terus pun pegunungan sedoyo niki mangkane. Nggih. Yang mereka ngapunten kepanggih pertama niku wonten Trimurti. Nggih. Terus dikemas-kemas dipun pikir-pikir wonten Tri niku tiga murti niku kesaktian nggih terus mriki niki damel peleburan nggih mriku damel penyucian wonten bedawang nale niki nggih niki sak sebelah Bunda Ratu niku kan wonten kotakan nggih niki gadane bedawang nale niki damel permohonan. Terus tiga peleburan, penyucian, permohonan niku wau termasuk dalam kekuatan kula lan njenengan gesang wonten dalam mriki. Nggih. Ngapunten Pak. Mungkin niki nggih bisa dibilang sangat penting Pak nggih. Nggih, nggih, nggih. Bagi pengunjung Pak yang belum mengetahui tata caranya seandainya datang ke tempat ini Pak yang perlu diperhatikan sak derenge jenengan tangklep kados ngoteng niki wau sak derenge jenengan tangklep nggih nggih niku termasuk pengunjung niku kathah sing mboten ngertos mboten ngertos tatanan utawi adat nggih nggih sejatine ngeten sak derenge nggih sak sampune dianu niki ya mboten sak derenge sak sampune ditata kados mekaten niku wonten mriku niku pun diparingi tanda tulisan nggih nggih niku tamu harap lapor nggih nggih pemangku pemangku kalau orang Hindu misalnya sembahyang kalau anu ini ada nomornya mangku nggih ini terus keranten tiang niku wau syukur-syukur melampah kadang-kadang mriku kan wonten sing njaga nggih kata sing dilonong mawon Pak Agung nggih. Sejatine ngeten. Wong teng mriki niku nggih apane teng wana, tur dasare wonten sing ngelola, tur dasare niku nggih teng mriki niki wonten simbol-simbol ngeten niku nggih kanthi napa nggih tenaga, nggih kanthi materi, nggih nggih. Niku wau mboten kok kepengin sing teng mriki niki dihargai mboten. Nggih. Atas tatanan niku mlebet niku haras lapor nggih. Terus niku wonten catetan niku nyatet niku sak ikhlase napa sak rupiah napa rong rupiah misale niku wonten bangun-bangunan sing ngeten niku wonten keretaan napa niku damel nggih perawatan nggih. Kadang-kadang lek di sapa niku malah semoten iki kok. Nggih, nggih. Ya sing kula suwun kesadaran nggih para pengunjung lan para tamu. Nggih. Niku wau termasuk hal terkecil ikut memperhatikan. Ah, nggih.
niku wau teng mriki wonten sing nggih nata lah. Lah niku nggih permisi, Pak. Napa Mas niku nggih kula tak badani mlebet wonten mriku badani ningali-ningali misale. Monggo. Nggih, nggih. Dados mboten nenten harus nggih. Niku mboten ngoten. Bab teng mriki niku mboten gadane sing merawat teng mriki mboten gadane kula lan jenengan sedaya sinten sing badhe ngunjungi wonten mriki. Mung cuma teng mriki niki sunane nek teng mriki niki badhe bakti nggih. Monggo kedah kula nuwun. Sing penting ampun sampai teng mriki niku enggak ada utawi kepengin damel keruh nggih teng wilayah Antabuka mriki. Monggo Antabuka niku dipun jaga lan dipun rawat ingkang sangat sae. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Mangku atas informasinya. Mugi-mugi bermanfaat damel kula umumipun dak damel masyarakat sedanten. Nggih, matur suwun ingkang kathah menawi wonten lepat utawi wonten kula salah atur kula nyuwun pangapunten Pak Mangku. Nggih, kula sebagai mangku rawuh jenengan tangklet sejarah utawi peguna pantaat wonten sing ngriki wonten ana buka pilih wonten kata-kata kula niku ingkang salah lan kurang kula sebagai manusia lumrah kata kurangi kula nggih nyuwun ngapunten ingkang kata lan mugi njenengan sak sambune wonten mriki sak lajengipun dipunparingi tuntunan suci rahayu tuntunan ingkang sae rahayu lan dipunparingi berkah sinar suci amin anugrah dumateng yang Antabuka matur sembah nuwun rahayu nggih sembah nuwun Bapak nggih sembah nuwun swastiastu.